Wah, iya antengnya aneh Pak Daneng. Mas Nadi, ono telepon. Oke, jadi. Mas Nadi, ono telepon. Assalamualaikum Mas Fajar. Waalaikumsalam, Dek Pacar. Kamu baru bangun? Yo ndak no sayang. Aku yo baru mandi, jelek sampean korep. Ya udah kalau gitu. Bye Mas Fajar. Love you. Bye juga Dek Pacar, sayang. Love you too. Assalamualaikum Lala. Waalaikumsalam Mas Dion. Ada apa? Nggak ada apa-apa sih. Cuma pengen telepon aja. Oh, Lala lagi ngapain? Sibuk tak? lagi ngerjain tugas saja sih Mas. Oh, lagi ngerjain tugas. Semangat ya. Iya Mas, makasih. Sampean lagi apa? Ini loh Dek. Lagi nge-gym. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, bisa hari. Wah, tinggal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa Om Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tinggal. Kok bacaanmu kok ngono? Isin banget dengan jawabmu. Kangen ayo apa sih? Terus kopian ganteng ini kok. Menclek ngene kok. Tekuan barang ya lah. Takwan penike koyo ngene ya Allah, ya Allah. Bapakmu isin lele ya anak kok kon. Senengno dhewe. Bisa renang. Dari pertama saya bilang masak nasi goreng, kenapa nggak masak nasi goreng? Sok kamu punya skill mau disimpan-simpan buat terakhir. Disimpen. Iku masak apa bojo nem disimpen iku. Jane aku ta sendiri kono iku. Wis suwene. Mangan gratis sih. Dah. Tekos. Wah, yune rek, referensi hata. Cici kok nggak ini kok buat. Apa sih, Mam? Kowe kok penggaweanmu nang ngono tok bendino lele kowe ngesano nggih mbokmu nang mamamu iki lho sing golek dhuwit. Ayo, yo, duwe anak siji. Loro sih anakku. Mek penggaweane mek ndelok Master Chef. Master. Oh, tak walik master kon kok. Apa sih, Ma? Aku lu kepingin kok sing ndek iki sampean gak kepinginan duwe anak mlebu ndek Master Chef ngono kuwi. Aku pengin buktekne ndek arek-arek aku wis diece mbek arek-arek. Aku pengin buktekne lek anake sampean niku iso mlebu ndek Master Chef. Makane telah mama iku juga kan ndelok Aldebaran ae bendino. Mama iku ora ndelok Aldebaran, mama iku ndelok Mas Al, Ikatan Cinta. Begitu. Mamamu iki yo gedekno awakku mulai cilik sampai saiki gawe dhewe sak Kan njaluk digedhekne. Masih kok njaluk gedekno iki yo ben. Kok iki anakku brojol kok aku. Kan njaluk pokoke aku gak nuntut. Aku gak kepingin gelerne muka emak kok sampean ngene. Ojo menyelik. Kopi deh, Mak. Kopi, Mak. Mak, kopi kuning. Kopi ku, Mak. Kopi, Mak. Ngene iki lho Mama, sejak kan ngamuk ae ta. Mama iku, aduh, pokoknya ketwingi iku sumpah aku ngrasakno apit iku. Rasane dol ae. Tak dolan ngene gak payu nang pasar pocong nang pasar pagi ora payu dibarek maneh. Jenenge beras ae, Mama. Heh? Jenenge beras. Jenenge kelarangan dijual beras.
Saiki yo arek iku yo bendino iku mek ngutek nang pawon nyekel sotil nyekel wajan turu iku ngeloni wajan. Jadi ndelok iku lho apa? Master apa? Master Chef. Oh iya, master chef. Iya, Chef. Master chef. Udah kok kan no, gak iso ngomong Master chef. Yo. Iku jare koyo apa chef itu sih? Junet. Nah, kayak chef Junet, jare kepengin koyo chef Junet, jare kepengin mau ngejar cita-cita, terus sing kepengin dadi wis ngono-ngono iku lah. Dek wong sisine iku kepengin mlebu TV, iki opo? Mama iki bingung. Apa sedang dileboni TV? Apa sedang? Ya coba kok nang ngarep TV jejakan mari mlebu kok. Ya ora ngono, jenenge arek enom saiki duwe kelakuan positif yo didukung jan tutuwe. Terus saiki aku iki. Saiki gak positif ngono. Momen situasi ta. Kenapa sih di? Cepet yo, benar. Itu lagi motornya cepet ya Allah, ya Allah. Walah, Kagak ngomong ket mawon niku. Kok bareng. Mama. Yesus, kita